Mohon dilancarkan semuanya, Mas. Ya, oke. Okay. Sepiro Mas Bayan. Tanganmu semini, mana, Mas? Mas. Aku gandrung nira nganggu pegang tangan ini kurang etis. Aduh wong ayu. Dalam Kang Mas. Pepucan ngati. Ya, iki bawani yo kene. Ben iso nyanding-nyanding ayo. Ini, Mas siapa? Mas perangkat, Bapak. Mas Agus. Agus, Agus. Ini dong. Ayo gini. Ayo, di bawah ini ben iso gini. Kita kaya pengen kita. Ya, tuk tidur. Apa to'a waku dewe Mas Agus. Ya. Aduh dewa Jawa Tagung welasana mring wami. Besok kapan katakan. Ayo terus ngomong ayo. Cicip lan wong bagus. Iki terusane umpamakno nirah kudu digenti. Umpamakno Mas Agus. Ya, ya. Umpamakno Mas Agus. Ayo, Dok. Umpama Mas Agus. Yeah. Nah, kodho tanpa Jolotri. Ya, iku rek Mas Agus. Anje. Iki misalkan Pak Inggi. Nah, oh, Pak Inggi. Umpamakno Mas Ridwan. Ngono ya, ayo. Umpamakno Mas Ridwan. Tepuk tangan. Iki Pak Inggi ben ternyuh, ternyuh ten wonten. Hati ini pun. Nah kodho tanpa rahu sasat sara ing jono adri. Iki tadi Mas Agus sama Pak Inggi. Iki sing duwe gawe wong ayu. Eh sampean to Mas lek ngono. Iya, iki aku iki kan sampean gandrunge engkang jaler. Aku ibu. Oh iya, sampean sing gandrung sing ibu e. Sik aku lali asmonipun. Nah. Dieling-eling. Ibu Anis. Oh, Ibu Anis wis ayo. Ibu Anis engkang pundi Ibu Anis? Ibu Anis engkang pundi? Oh, Mbak Anis lagi foto. Oh, nambah foto, Mas. Wis ora apa-apa, Mas. Foto-foto digandrung ya malah luwes cahdu ya. Lho, Mas. Oh, umpamakno Mbak Anis. Kita kayak orang macem ya. Nyidam sari tas. Katur dumateng sampun nggih niki katur dumateng pepunden kawula nuninje bapa perangkat saha Bapak Inggi wonten guyangan. Nggih. Wabil khusus ingkang ngamengku gati Mas Agus.
Nanti panjenengan diaturi mandap Wong Ayu, ada angpo terkhusus buat dirimu. Oh, ngeten. Keneng-keneng gue tambah-tambah tuku Lombok. Ya. Semoga tambah kuat sih. Iya, bener. Ditanggleti. Mas Agus itu masih single atau sudah berkeluarga? Anjir, Mas Agus kalau badhe tanglet. Sampai antus saya single apa pun gak ada garwa toh. Oh dereng ping tigo mas, ya kalau Allah. Kalau sudah berkeluarga, kita tetap jaga attitude dan lain anjir. Sebagainya. Lihat mereka, wonten satpame apa mboten iki? Orang aman mas, aman mas, aman. Ya iki ya, metune ora angger timo siji loro. Padahal lo ditotake satpame lo mas, kok muni ora enek satpame. Ya, semoga Wong Ayu kalem-kalem. Hanje. Nah, ayo. Thank you.
Mas Agus dicangkleti malih. Heeh. Yatra ingkang dipun paringaken mboten susuk BLT to. Sampean kok ya nguapah lho Mas. Wong ya bagus e ngene kok ya susuk BLT. Tak omongi. Heeh, piye? Iki BBM mundak to. Heeh, nggih. Iki didukno lumoring masyarakat. Nggih. Aku kuwatir Mas Agus untuk BLT di kowe. Eh, tetap mugi-mugi barokah dan berkah ke Mas Agus. Yes, alhamdulillah loh Mas, ngeten iki. Wong ayu menghindari rasa nervous seorang cowok itu pasti yang pertama diambil karo dia perokok adalah rokok. Betul. Itu menghilangkan nervous. Heeh, berak nervous. Iki urung tak cekeli loh Mas. Lah engko wis tak cekeli iki sembuh iki. Iya. Aduh, nggih monggo kala singaken. Mas Agus, ketoke sitok kok angel ya, dibetat-betot ketoke ya. Karek sitok iki lho. Karek sitok ulet e. Ambul Mas ket mau ki aku sik gumun. Enek lime boleh mopo iki. Semoga Bang Ayu. Pemdes desa Sengkudi. Semua itu Pemdes desa Wetilan. Oh niki, sing Pak Cari Sengkudi. Ya ini yang sebelah kanan. Ini Pak Cari. Pak Cari. Sing niki Pak Sinten. Iku Pak kami tuwo. Pak. Iku bagian perencanaan wong ayu. Oh, duite berah Mas jare Mas. Tapi kok ora kemetu ya Mas? Burung. Matur suwun nggih Pak. Berkah barokah nggih Pak, panjang umur, tambah rezeki. Pak Cari. Pokok nenek gelem nyawer sinden kuwi Mas, wis dijamin panjang umur, iya. Dijamin sehat walafiat, tambah rezeki. Iya. Ya, 50.000 ngene iki Mas, kok balike 5 juta lho Mas, diuk lho Mas. Insyaallah. Ada nih. Iku yang sebelah kiri itu bagian perencanaan. Anjir. Jadi apapun itu direncana. Oh. Iki rencana. Nggih Mas, iki rencana lho Mas. Iki rencana nih, dirimu nanti dikasih 100.000. Oh, tapi. Tapi rencana. Mas perencanaan 10.000 buat nopo-nopo. Satu sewu panen nyon susuk kita susui lho. Dompete kan rogo jare Mas. Waduh. Iki gaswat ya Mas. ngaten. Yeah. Oh, sing ijini Pak Carik jare Mas. Okay. Dadi oleh. Semua rekomnya ada Pak Carik. Nggih, dadi atas perintah Pak Carik ya Mas. Nggih, leres. Iki aku kon ngrogo dompete lho Mas.
dompet sing endi? Embo dompet sing endi iki aku sing kon ngrogo kok bingung to Mas. Kok nak keliru kepiye ngono? Aduh. Ayo semono, Dok. Aduh, Dok. Wes semono. Matur sepanuwun, Pak. Binarak cewek-cewek ditanya dari mana? Anje, ibu-ibu nipun saking pundi niki Banjaran. Oh, ini Pemdes Anje. Banjaran. Kalau wau Pemdes saking Bang Sri, nggih sampun ngedalaken ada yang 100.000, ada yang 50.000. Niki Pemdes Banjaran terserah kemawon panjenengan. Anje. Anje, Mas. Ya. Gera Pak Carik nggih, Pak Carik wedelan. Sing pundi bosipun? Iki mas, oh. Masnya. Ya, oh, niki. Biar dodaharan rumiyin wong ayu. Anjir, makin ebah dodahar tak paranane yo mas. Yo, yo, pokoknya sinden saya ini kudune raja tega. Tega malah. Tega malah, ya. Mangga. Aduh. Kita kembali ke habitat dulu.